Dengaran Rene. Nggih, Mbah, tak turukene yo ngancani Simbah. Wah, ya seneng banget no aku. Wong sekolah piye, Nduk? Pon lulus kok, Mbah, tapi arep neruske kuliah ki males. Wah, aja ngono, Nduk, mbok neruske kuliah. Kaya lek mucup kae lho sekolahe sregep, ngen dadi wong susah. Lah kuliahnya yang dito mbak? Neng Un Bidak Klaten kuwi lho. Pokoke awake dhewe kuliah sing tenanan, mikir masa depan. Sesuk ben sukses bareng-bareng. Iya. Lah emang cita-citamu dadi opo ya, Cuk? Wah, nek cita-citaku dhuwur no. Lah ngopo dhuwur iki? Lah nek dhuwur kan nek ditol ben payu larang. Ini ya Nduk, aja kesel dadi wong apik, aja kesel golek ngelmu. Siap Mbah, aku ra kesel, kesel kuwi mung siji. Apa kuwi Nduk? Tewas pupuran kandel, alise bucel. Lonceng. Terima kasih.